Kanjeng Sinuwun kepareng amiji kelawan Kang abdi pun hamsa. Wonten timbalan iki ngadhawuh Sinuwun pareng nimbali kelawan Kang abdi pun dimbaka semanten ugi kula pun Sri Supala cumadung dawuh. Andadekno kawruhanira marmane jeneng sira katrune pisan. Dak timbali marak ana ing ngarsaning ingsun, cundhuk kelawan gegayuhaning ingsun rikala semana. Ingsun kepengin ngenengake sesaji lodra. Sesaji gedhin-gedhinan bekakak ratu cacah 100 negara. Rikala semana wis tak pasrahake kelawan jeneng sira katurune pisan. Piye? Anggonira ngupaya srana sesaji lodra ratu 100 mau. Wis entuk pira cacahe? Kawula nuwun. Mugi andadosna ing kawuningan Sinuwun. Rikala semanten kula tetiganipun kapatah ngupadi srana 100 negari para narendra ingkang kinarya bekakak. Namung berkah pangestu paduka Kanjeng Sinuwun dinten menika katemben kemawon sampun wonten 907 negari. Inggih Sinuwun. Menika kantun kirang 3. Inggih jangkepipun 900 kirang 3 negari. Dadi mung kurang 3. Inggih Sinuwun. Enggal genepono. Genepono. Nanging wanti-wanti dawuh pangandikan ingsun. Anggonmu genepi ratu mau aja mung sak-sake ratu. Aku kepengin ratu sing wibawa, ratu gedhe. Siji. Golek ana ratu Ngamarta Prabu Puntadewa. 2 pamonge ratu Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Kaping 3 ratu Mandura Prabu Baladewa. Ratu 3 kuwi sing kudu dadi genepe. Mekaten Sinuwun. Iya. Piye Di? Moko ratu gedhe kabeh abot iki. Ketinggalipun kok ngaten. Ora sagreneng sago apa? Nggih, sagah Sinuwun. Yen pancen sago tumuli budhal. Yen to nganti ku ora pecus, ora godak genepi ratu 100 sing mung kurang 3 mam. Eling-elingen. Kowe dhewe sing bakal tak nggo genep. Ngerti? Iya, ngertos Sinuwun. Budhal. Semangka anggro srungkum barlindu bumi gonjeng. Jayacena, kene.
Duh kula putraning sun sireku wis wanci pisah lan jenenging wang Iwa kuline ngarep dipecik sira ning praja suwiting narapati nanging tawekasing wang putraku ngerwong bagus, anakku wong Jarot, anakku wong Sigit. Jayacena kawula nuwun wonten timbalan iki ngadhawuh Kanjeng Dewaji. Togok wonten dawuh sinuwun. Bilung wonten dawuh lurahe. Andadekna kawruhanira Jayacena wigatine sira dak timbali mangarsa. Sumurupa pun Rama nganakake sesaji Rudra. Sejatine sapa sing tak goleke kamukten ora ana liya mung jeneng sira Kulup. Ora suwe maneh pun bapa bakal lengser ke Prabon Pangwasa negara Giribajra ya negara Magadha iki bakal tak paringake kelawan jeneng sira. Nah, kanggo srana mulih kuncarane negara Giribajra iki ingsun ngenengake sesaji Rudra bekakak ratu cacahe 100 negara iki wis mlumpuk 97 mung kurang 3 Jayacena ibarate wong lelungan diage dene iki kowe toto sira bakal isun sengkake ngaluhur jeneng Narendra ngumanteni keprabonipun bapa. Piye Jayacena? Iya. Ngaturaken degeng panuwun ingkang tanpa pepindhan Dewaji. Paduka Kanjeng Rama badhe paring sih wilasa dumateng kula gumantos keprabon negari Giribajra minangka sesulih saking palenggahan Paduka Kanjeng Rama Prabu. Namung kemawon Rama menawi dinten menika kula sinengkaken ngaluhur jumeneng nata wonten negari Giribajra kula dereng sagah Rama. Sababe kok ora sagah sababe apa? Inggih nyuwun pangapunten. Kula raos-raos dereng wancinipun kaping kalihipun dereng cekap sanguning gesang kula menapa malih kula kedah jumeneng Narendra ngayomi sagung para kawula dasih taksih cingkrang seserapan kula taksih kutung nalar kula Rama. Nggih Jayacena wonten dawuh Rama ngelmu kuwi yen to diudi ora ana enteke lan maneh ngelmu kuwi bisane tumanja kudu ditindakake lumantar eneng bebrayan agung arpa kowe duweni ngelmu sak kandhang bubrah paribasane ning kowe tanpa tumindak eneng madyaning bebrayan apa gunane ngelmu wis ngebot-boti uripmu sing wigati menungsa kuwi golek mulya wibawa ora susah dadak kowe kuwi golek ngelmu sing maneka warna. Tirunen bapakmu iki. Iya Kanjeng Rama. Paripaksa dinten menika kula dereng sagah lan rumaos kula taksih ketebiyen menawi kula kadawan jumeneng Narendra wonten negari Giribajra. Negari Giribajra menika negari ingkang ageng. Kula kinten kula dereng kuwagang Rama. Jayacena wonten dawuh Pak rasa-rasa ana bab-bab wigati sing mbok singitake. Saben-saben kowe tak dawuhi nggo manteni keprabon wangsulamu kowe isih kurang kawruhmu kurang ngelmumu.
ketoke ana wigati sing ngetake ana trenging atimu. Ora blakakno wae. Persajakno wae kowe duwe karep piye? Kowe duwe karep piye? Ayo matur. Iya, Kanjeng Rama. Sedaya titah, sedaya umat menika gegayuhanipun Mukti Wibawa. Sedaya pasti ngaten namung kemawon Rama. Sinten tiyangipun ingkang boten kepengin Mukti Wibawa namung kula nggadahi gegayuhan. Kula purun Mukti Wibawa menawi kamukten menika kula badhe pados piyambak. Ingkang medal saking woh labetan kula, ingkang medal saking inggih menika riwe kula nggih keringet kula sarana. Kula ngepuh keringet sarta kula ngetingalaken jiwa kaprawiran kula. Saking pamanggih kula negari Giribodra Lestantuna. Negari Giribodra kinayoman dening paduka Kanjeng Rama Prabu. Paperkawis kamukten kula badhe pados piyambak. Cukup! Iblis lanat. Layak to layak. Wis senengamu kelayaban lunga mrana-mrana. Kowe jare golek ngelmu, kowe golek kawruh, arep kowe duweni ngelmu, duweni kawruh. Mbok srana temu mejang karo bapakmu. Ya. Jayadina. Anakku ki mung siji kowe. Janjane mono ku tak gegolo, tak kudang-kudang. Nanging kowe mrucut saka gendongan luput saka kudangan. Pedah apa kowe dekes-dekes nyembah ning ngarepe bapakmu. Ayo minggat. Minggat. Ora minggat keprok kursi pecah dasmu kowe. Kaya yasini pijojo bang mawingo-wingo netra kucak ngundarandir. Utanane rombranang pindha kembang ora wariban. Oh. Takok. Kok dud. Bilung dawa. Piye kok? Lelakon iki mau manut saka panemumu piye? Oh nggih, sae. Sae. Sing apik apane? Nggih. Ngoten niku. Ngoten niku piye? Kowe iki duwe apa nemu? Engko ndek penemu kleru engko kon minggat sisan. Ya to lho. Lah iya ada ngene, golek gawean ya rekoso. Wis. Wong nandur-nandur ya ora do panen, panene panen penyakit. Kepiye beritane isine wong lara karo wong mati tok. Ora urung minggat kok kene ora wis.